Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil mursalin sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi 'ulumihi wa asrarihi fid dharain amin. Wa tudraku lan ditemu al-illatu apa illat ba'da jam'i turuqi ing dalem sawise ngumpulno pira-pira tariq yakni sanad wal fahsi lan niti-niti anha saking at-turuq ditemune bitafarrudi rawi kelawan ngijenine wong sing riwayataken au bi mukhalafati ghairihi atawa kelawan ule nulayani liyane iku rawi sing ghair niki mimman hale tetep saking wong huwa kang utawi man ahfazu iku luweh apal wa adbatu lan luweh dopit au aktsaru atau luweh akeh apane adadan wilangane ma'a qaraina sertane pira-pira qarina tudamu kang dikumpulaken apa qara'in ila dzalik maring mengkono tafarrudir rawi au mukhalafati ghairi yahtadi engkang weruh atau tampa pituduh yani tahu sapa an-naqidu sapa wong kang neliti bidzalika kelawan mengkono-mengkono qara'in lan tafarrudir rawi lan mukhalafah tadi ma'al qara'in ila tilaihi maring ningaline an-naqid ala taswibi irsalin ing atase beneraken atau benere mursalaken fil mausuli ing dalam hadis sing mausul au taswibi waqfin atau benere taswib mana suwab benere isi mauqufaken fil marfu'i ing dalam hadis yang marfu' au idraji hadisin atau nglebokno hadis fi hadisin ing dalam hadis yang weneh wa nahwi dzalik lan sepadane irsal fil mausul waqf fil marfu' ila akhirih bihaitsu yaghlibu kelawan sekirane mungal ala dhannihi ing atase penyonone iku wong apa dzalik yani penyonone an-naqid apa dzalik mengkono-mengkono iki benere irsal fil mausul ila akhirih fayahkumu mongko ngukumi sapa an-naqid au yataraddadu atawa miter-miter an-naqid yani mamang fayatawaqqafu mongko kandhek sapa an-naqid. Niki masih menjelaskan tentang masalah illat. Illat itu kan sulit untuk diketahui, kerantan khafi. Sampai-sampai hadis yang mu'allal itu dohirnya enggak ada apa-apa. Dohirnya salim minal illat, tapi kenyataan ada. Lah keranten menika untuk mengetahui ilat niki ya apa carane? Ternyata di sini dipunjelasaken kali asy-syarih caranya begini. Sanad-sanadnya itu hadis, ya kadang hadis itu kan sanadnya banyak. Datang dari thariq ini, datang lewat ini, datang lewat ini. Itu semua kumpulkan dan teliti satu per satu. Teliti satu per satu, dibandingno, dicocokno. Lalu setelah itu kok ketahuan, oh si fulan ini ternyata yang meriwayatkan dia sendirian. Atau riwayatnya ternyata nggak sama dengan riwayat orang yang lebih ahfad, atau lebih banyak, atau lebih dobit. Di samping itu terus masih ada beberapa qarinah yang dengan qarinah niku akhirnya si an-naqid tahu kalau hadis ini yang betul bukan kok mausul tapi mursal.
yang betul bukan marfu tapi mauquf, misalnya begitu. Ini berarti elat itu ketahuannya sangat sulit. Karena mengetahui sanad-sanadnya hadis saja sudah sulit. Jenengan tahu matanya hadis. Kemudian jenengan neliti hadis ini lewat berapa thoriq. Sampean bisa tahu semua itu sudah Masya Allah. Lah termasuk salah satu kitab yang membantu untuk mengetahui turuk-turuknya al-hadis atau matan itu kitab Sunan Tirmidzi. Sunan Tirmidzi itu sering tiap sudah selesai saking iradil hadis beliau dawuh wa fil babi an fulan wa fil babi an fulan. Itu isyarah kalau matanya al-hadis itu bukan warid dari sahabat ini tok satu, tapi dari sahabat lain, begitu. Lalu kali para ulama keistimewaan Tirmidzi disebut menjelaskan masalah ini, yaitu turuk-turuk ingkang istilahipun dari thoriq atau dari sanad niku hadis. Jadi kalau begini nggak mudah sebetulnya. Ngukumi hadis itu sahih atau dhaif atau hasan itu bukan sesuatu yang mudah. Saya bilang begini karena Syekh Abdul Wahab Khalaf dalam sebagian kitabnya itu beliau bilang mengetahui hadis itu sahih atau hasan atau dhaif itu sangat mudah katanya. Karena apa? Karena cukup dilihat rawi satu persatu, nanti sikos semua apa enggak, terus kita simpulkan ini berarti sahih. Bukan seperti itu. Bukan sangat sederhana seperti itu. Tapi ternyata harus jamak baina turukil hadis dan teliti satu persatu, ada mukhalafah apa enggak. Nanti mukhalafahnya sama orang yang lebih kuat apa enggak, itu diteliti semua dan butuh waktu. Mulane pantas kalau Imam Ibnu Shalah rahimahullahu taala ngendikaaken ngukumi hadis bisihkah awil husn awil dhaaf itu di zamannya sudah enggak ada katanya. Sudah enggak bisa. Walaupun cara lintune masih mungkin wa indahu tashihu laisa yumkinu wa qala Yahya an-Nawawi mumkinu. Jadi kadang-kadang setelah turuk ini dikumpulkan, diteliti, kadang-kadang si ahli hadis ini kita wakaf. Nggak bisa kadang hukumi. Nak lihat ini begini, lihat ini begini. Kadangnya tawakuf. Kadang-kadang bisa ngasih keputusan. Wal illatu utawi illat al-qadihatu kang nyacat. Iku takunu ono illat al-qadihah ono iku fil isnadi ing dalam sanad. Fataqdahu mongko nyacat apa al-illatul qadihah fi sihhatil matni ing dalam sahih matan. Kal waqfi kaya dene mauquf lil marfu mauqufaken maring hadis sing marfu. Wa takunu lan ana apa al-illatul qadihah iku fil matni ing dalam matan. Lah illat yang menjadikan hadis ini enggak sahih itu kadang-kadang terjadi di sanad. Jadi akhirnya menjadikan sanad itu enggak sahih. Seperti hadis misalnya diriwayatkan marfu'an, tapi ternyata hakikatnya mauquf, lah seperti itu. Dan kadang-kadang terjadi di matane hadis seperti niki. Ka hadis nafyi qiraatil basmalati kaya dene hadis sing menafikan maca basmalah al-marwi kang diriwayataken apa hadis an Anasin saking Anas. Sayyidina Anas ngriwayataken hadis sing boten nyebutaken maca bismillah, mungkin kula terang. Fa innahu mongko stune kelakuan iku lemma sami'a semangsane krungu sapa Qatadah qaula Anasin ing dawi Anas dawuh sallaitu salat sapa ingsun khalfan nabiyyi ing dalem burine Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar wa Utsmana fakanu mongko ana Kanjeng Nabi lan Abi Bakar Umar Utsman iku yastaftihuna padha ngawiti sapa Kanjeng Nabi Abu Bakar Umar Utsman bi alhamdu kelawan lafal alhamdulillahi rabbil alamin. Jawab lamma sami'a Qatadah dhanna mongko nyono sapa Qatadah nafyal basmalati ing nafeno basmalah
bidzalikal hadithi kelawan mengkono-mengkono hadis. Fanaqalahu mengkonukil Qatadah ing dzalikal hadis musarrihan hale wong sing mertelaaken bima klan perkara dhannahu kang nyono Qatadah ing ma. Faqala mongko ngendika Qatadah akiba dzalik ing dalam sause mengkono al hadis ing dawuh falam yakunu. Monggo ora ana Kanjeng Nabi lan Abu Bakar Umar Utsman iku yastaftihuna padha miwiti Kanjeng Nabi Abu Bakar Utsman al-qiraata ing qiraah bi bismillahirrahmanirrahim. Fasara mongko dadi an-nafyu apa nafi'aken basmalah hina idzin ing dalem mangsane mengkono-mengkono iku mau naqalahu musarrihan bima dhannah wa qala ila akhirih iku marfu'an iku marfu'. Ngeten nggih. Jadi wonten setunggalipun hadis ingkang diriwayatkan kalih Sayyidina Anas. Jadi kalame Sayyidina Anas. Sayyidina Anas ini udah mekaten, aku salat nok mburine Kanjeng Nabi, di belakang Kanjeng Nabi Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Utsman. Semua niku langsung nak membaca langsung alhamdulillah baca Fatihah niku. Jadi mboten diwiwiti pakai bismillah. Nah niki. Lah Qatadah niki punya zon kalau begitu berarti Kanjeng Nabi lan Sayyidina Abu Bakar ila akhirih itu semua enggak baca bismillah. Akhirnya Sayyidina Qatadah langsung terang-terangan bilang setelah ngeriwayatkan tadi falam yakunu ila akhirih. Jadi falam yakunu yastaftihunal qiraah ini langsung disandarno tengene dawuh setelah sawi Anas. Jadi ngeten. Shallaitu khalfan Nabi sallallahu alaihi wasallam wa Abi Bakrin wa Umar wa Utsman fakanu ila akhirih. Terus falam yakunu yastaftihuna. Kesannya ini termasuk dawuh Sayyidina Anas. Padahal itu bukan dawuh Sayyidina Anas, tapi ini kesimpulan dari Qatadah sendiri. Ah niki. Lah terus masalah nanggapi niki yo napa? Ngeten nggih. Para al ulama ikhtilaf teng masalah al basmalah. Apa ayatun minal Fatihah apa enggak? Dengan arti kalau kita membaca Fatihah apa harus membaca basmalah apa enggak? Inda Syafi'iyah na'am. Jadi kalau ada orang sholat baca Fatihah tanpa basmalah niku berarti sholatnya mboten sah. Jadi kudu wonten bismillah. Nah sebagian pendapat mboten. Jadi basmalah enggak termasuk Fatihah. Jadi seandainya sholat kok tanpa basmalah niku tetap sah. Begitu. Cuman kita bisa jawab hadis ini fakanu yastaftihuna bi alhamduniki ora kok artinya enggak baca basmalah. Jadi maksudnya bi alhamdu itu miwiti sholatnya dengan bacaan Fatihah. Bacaan Fatihah ditakbirkan pakai alhamdulillah begitu. Jadi bukan kok artinya enggak baca bismillah, tapi kepingin menjelaskan Kanjeng Nabi lan sahabat niki ngiwiti sholat dengan Fatihah. Jadi maksudnya alhamdulillah yakni kinayah anil Fatihah. Wonten risalah khusus yang menjelaskan tentang masalah basmalah apa mboten yaitu kitab Said Abdullah bin Siddiq Al-Ghumari. Dan mereka mentarji riwayat dan pendapat yang mengharuskan bil basmalah. Cuman mereka wonten masalah fikhiyah ingkang perlu kita ketahui. Tenggine kitab-kitab fikih syaratnya jamaah itu makmum harus punya iktikad kalau sholatnya imam itu sah. Kalau sampai makmum punya iktikad sholatul imam itu enggak sah, ini nanti jamaah jamaah mboten sah, sholatnya mboten sah. Misalnya jenengan madhab Syafi'i punya iktikad kalau tiang sholat harus baca apa? Bismillah. Lho kan jenengan ngikuti imam di Masjidil Haram. Jenengan yakin sudah yakin imam ini enggak membaca bismillah. Karena jenengan dengar, misalnya kayak begini, Allahu Akbar, Alhamdulillah langsung, Allahu Akbar langsung, Alhamdulillahirabbil alamin begitu. Kadang-kadang kan suaranya keras di mic ini.
jelas nggak baca. Ini kalau menurut keterangan yang di kitab-kitab kita sendiri nggih, yang jelaskan harus adanya iktikad teng kesane napa salatul imam. Kalau sampai nekotno salat imam batal, iki berarti salat hadzal imam berarti mboten sah keranten nekotno kaya ngoten. Lain kalau ketika makmum ini kita dereng yakin kalau imamnya ninggal basmalah, ada ihtimal baca, ada ihtimal enggak, itu enggak bisa dihukumi enggak sah. Tapi kalau jelas sorry enggak membaca basmalah, niki hukumipun enggak sah. Lah terus ya napa kita niki? Sing apik kalau gini ini, kalau kita enggak sholat di masjid ya napa? Ya, pertama saya kasih tahu, ada pendapat yang mengatakan syaratnya itu bukan makmum yang nekotno kesane imam, sholat imam, tapi yang diharuskan itu penting imamnya sendiri itu. Jadi imam harus punya dzon dan keyakinan kalau sholatnya dia sendiri itu sah, walaupun makmum mboten nekotno. Itu sudah cukup untuk menjadikan sihatul iqtida. Begitu. Ini pendapat pertama. Pendapat ingkang apa istilahipun jalan keluar saya nomor kaping kalih. Nggih. Memang kita niki ketika dihadapno koyo ngoten niku ngalami kerepotan. Mungkin yang paling bagus nggih, nak jenengan gadah konco. Itu jenengan sholat jambak sama temannya, enggak usah ngikuti imam yang jelas-jelas enggak baca napa? Basmalah. Loh, kok ya napa? Apa gak ilang itu? Fadilah sholat katanya 40 kali di Masjid Nabawi. Tidak. Jamaah 40 kali di Masjid Nabawi istilah arbainan itu enggak harus dengan imam yang ada di situ, enggak harus dengan imamnya Masjid Nabawi. Seandainya kita niki jamaah dengan teman-teman sampai 40 kali istiqomah enggak masalah. Dan lagi makmuman dengan imam yang ahli bid'ah itu kan kurang bagus. Antum tahu sendiri, imam-imam yang di Masjid Nabawi atau Masjidil Haram semua haula Wahabi. Wahabi semua itu. Enggak ada yang enggak. Wahabi itu kadang masalah iktikad ngeri. Bisa-bisa condong ke mel Allah Ta'ala jisim begitu. Yang Wahabi-Wahabi yang anu itu yang keras nih. Nah karena itu mungkin yang paling bagus sholat setelah buyar jamaah Masjid Nabawi atau Masjidil Haram buyar. Masuk kan enggak dilarang. Yang dilarang itu ketika kita barengi jamaah lah itu jelas enggak boleh. Atau sebelumnya ketahuan enggak enak, enggak boleh. Setelah buyar kita sholat sendiri sama teman-teman, ada lebih afdal. Yang saya ketahui ya, wallah alam ini apa benar apa enggak, yes. Kita enggak berani tanya sama Abu Yazid rahimahullah taala. Beliau itu kalau maghrib pas Ramadan saya masih nututi buka teng Masjidil Haram, teng bab Fatah nika. Dan itu biasanya mungkin setelah sholatnya Imam Masjidil Haram beliau ngulangi sholat lagi. Jadi ngulangi sholat lagi, sholat sendiri sama santri ini. Tidak mungkin beliau jogo karena imamnya kan ahli bid'ah mubtadi' itu. Nah, terus kalau kita repotnya lain coro masalah Fatihah ini. Kita harus baca apa niki? Baca basmalah sedangkan imamnya mboten. Sing paling terakhir memang wonten pendapat ingkang mestani memang begitu. Kita enggak nyalakan coro beda pendapat ya. Jadi ada yang bilang memang basmalah itu enggak harus dibaca dan bahkan Fatihah enggak harus. Penting ada ayatin minal Qur'an. Ini qaul ini sebetulnya nolong sekali tinggi ini masalah-masalah yang terjadi sekarang. Maksudnya ngeten. Kuatah sangat banyak di masjid-masjid itu imamnya kalau membaca Fatihah lahan. Saya sholat di masjid-masjid nyuwun sewu niki. Kan mboten mesti kula Jum'ane teng pundi, tinggal ngaji kula teng pundi. Ini sering kita sholat imam ini ku Fatihah enggak karu-karuan. Saya setuju. Kadang mulai azan itu sudah enggak beres. Azan itu enggak bisa sudah. Bukan pakai shin, pakai za, azhadu. Maknanya kan gedeng ingsun. Gedeng ingsun alla ilaha illallah ya napa nih. Itu muadzinnya sudah gitu, belum imamnya.
pernah kalau salat maghrib fi ahadil masajid lam adzkurhu sudah pokoknya. Ya Allah, ada al-imam lam yaqra al-Fatihah. Artinya enggak bisa baca sudah. Putus saged maca. Kita ngulangi sendiri ngoten. Lah koyo ngeten-ngeten iki kan susah. Ngeten iki terjadi mboten cuma di satu masjid. Apalagi ketika itu sudah ketua takmir mboten saged dirubah, itu yang susah. Lah niki yo napa nggawa jamaah sak monten kathah ini. Nah, niki iso tertolong kalau kita ngikuti pendapat yang mengatakan Fatihah enggak wajib, yang wajib cuman pokoknya ayat minal Quran. Jadi koyok-koyok imamnya enggak baca Fatihah tapi baca ayat minal Quran. Cuman kan muskilahnya imam yang baca seperti itu enggak tahu tentang pendapat-pendapat dan tidak taklid. Lah niku yang susah. Nggih nak koyok misalnya ba'dhi sholihin kados cerita teng sebagian kitab yaitu kitabipun Imam Nawawi. Ada ba'dil aulia. Terkenal sudah wali. Ba'dil aulia niki katanya kalau baca Fatihah itu gak karu-karuan katanya begitu. Lah akhirnya sekali dijawab oleh Imam Nawawi, hadza wali mungkin ngikuti pendapat yang mengatakan Fatihah enggak wajib. Nah, dijawab begitu. Jadi beliau hatta umpamanya Fatihahnya ada robah itu karena beliau enggak ngikuti pendapat yang wajib kan enggak masalah. Penting baca apa ayat minal Quran. Nomor 2 mungkin maksudnya robah bacaan itu robah tapi enggak sampai taghyir tingginya al-makna. Itu jawabannya Imam Nawawi. Walhasil masalah niki masalah muhimmah sangat. Apa boleh apa enggak ngikuti imam yang enggak membaca Fatihah dan jenengan jelas dan yakin imam sampeyan ini mboten maca bismillah. Cara asline teng kitab-kitab kita mboten kena. Teng Manhajul Qawim niki mergane imam jenengan ninggalaken sebagian rukun sing sampean itikoti kewajibane. Qala al-hadisul muttarib wa dhu ikhtilafi sanadin aw matni muttaribun inda uhailil fanni wa dhu ikhtilafin utawi hadis sing anduweni ikhtilaf terus ya wa dhu ikhtilafi sanadin utawi hadis sing anduweni ikhtilaf perbedaan ing dalam sanad aw matnin atau matan iku muttaribun iku aran hadis muttarib inda uhailil fanni ing dalem mungguhe ahline fan yakni fan mustalahil hadis. Jadi hadis muttarib itu penting hadis yang sanadnya ikhtilaf. Kadang begini, kadang diriwayatkan lewat ini, dari ini, sito ingeten lho, beda sanate. Atau matanya juga kadang beda. Lah niki mungkin. Wadhu ay wa haditsun sahibu ikhtilafi sanadin. Utawi hadis sahibu ikhtilafi sanadin kang anduweni ikhtilaf perselisihan ing dalam sanad ay ikhtilafin tegese ikhtilaf fi sanadin ing dalam sanad. Sebagian niku ulama saking Bogor nggih Syekh Ahyad napa sing Syekh Mukhtar ngoten niku mboten kersa salat ing Masjidil Haram keranten napa imame terus min ahlil bid'ah sampai kaya ngoten. Jadi mboten kersa. Jadi kalau sholat nggih kali jamaah nunggu mungkin rampunge jamaah Masjidil Haram atau Masjid Nabawi. Insyaallah. Keranten kalau kita tinggali nggih Wahabi niku bahaya sekali nggih. Mboten kok cuma teng furu'. Bedane itu bukan hanya dalam furu'. Tenggene masalah akidah. Seperti mereka bilang Gusti Allah fi jihad niku. Gusti Allah nok dhuwur nok aras macam-macam niku. Niku itikad ingkang sangat bahaya begitu, mboten kok niki mudah ngoten mboten. Jadi niku itikad sing medeni. Jadi kalau ada orang bilang Wahabi sama kita itu ikhtilafnya cuma dalam masalah furu'iyah, itu enggak benar. Dalam masalah furu'iyah kita banyak berbeda. Tapi dalam akidah ya juga banyak berbeda. Nah, termasuk salah setunggalipun kitab ingkang ngungkap teng perbedaan Wahabi kali kita dalam akidah kitab Abu Yahwallah niku. Huwallah itu nyinggung kedik tentang masalah perbedaan kita dengan Wahabi dalam masalah akidah niku. Jadi mel tinggine jisim. Kapane kula cerita teng jenengan napa teng majelis lintu.
Teng mriki wonten Habib nggih. Habib niki asli Puger, tapi mulai kecil niki teng Ambon apa teng pundi pokoke teng luar Jawa. Habib niki kembali teng mriki. Sekolah jaluk idulung kiambai punya keahlian arsitek nih gambar. Kalau sing gambaraken griya, sing gambaraken pondok niku. Cerita teng mriki. Habib niki termasuk juru dakwah teng Wahabi waktu niku sudah. Setunggalipun wekdal anake Habib niki meninggal. Kados tiyang stres ya Mbak. Ndonga minta teng Allah, tetep mawon pancet enggak waras-waras. Lagi Mbak kan anti tawassul, anti niki. Akhirnya pun Mbak, tak niru wong-wong es, tawassul kali Kanjeng Nabi. Lah kok terkesusahnya ini hilang. Subhanallah, dia Mbak mikir, ya mosok gini ini syirik, mosok seperti ini kufur. Akhirnya ketemu kali ustad-ustad dari Banjar. Terus Mbak jaluk urut sampai akhirnya keluar dari kewahabian. Intinya terus ini cerita tengkulo. Dalam ajaran Wahabi itu begini, pakai kitabnya Utsaimin, pakai kitab niki diterjemah bahasa Indonesia. Jadi kata Mbak ini ke sholat itu kayak gambar Gusti Allah ini punya sirah, gada tangan, gada meripat, gitu sih. Sampai gambar kayak ngoten. Terus Mbak akhirnya sadar kalau begini saya lah kafir dulu itu. Syahadat niki masuk. Jadi punya anggapan saya begitu. Jadi itu bukan isu. Mbak yang merasakan sendiri dan Habib niki pernah menjadi dai teng Wahabi. Jadi memang nekot non Allah ini punya roos, punya niki. Jadi Allahu Akbar kalian bayangno koyo ngoten. Lah niki kan sangat bahaya. Berarti mujasim. Auzubillah min dzalik. Nah, niki jadi niki mboten kok kabar-kabar buat-buatan mboten. Mbak ini cerita teng kula Mbak. Lah kalau ikhtilaf sudah sampai darajat seperti ini kan nggih medeni. Kalau sampean jadikan imam lah kan ya susah. Wah niki nak dilapor. Jangan rombongan umroh haji bareng wong akeh sampean ngomong begini rame kok dadi fitnah. Dia yang ya opo nggih masyaallah. Enak is dibaleni niku mawon. Lah rata-rata yang jadi imam itu kan mereka-mereka niku. Kalau mboten mereka-mereka mboten saged dadi imam. Wong yang ngajar mawon harus golongan mereka. Upamane ada 1 2 itu masya luar biasa niku. Itu enggak wani terang-terangan ngoten. Qala wa dzukhtilafi sanadin ay ikhtilafin tegese ikhtilafi sanadin kama huwal ghalib kaya utawi ikhtilaf fi sanad iku sing kaprah wa yakunu lan ono apa ikhtil niki ittirab iku bi ikhtilafin ngeten wa yakunu lan ono apa ikhtilaf fi sanad iku bi ikhtilafin kelawan ikhtilaf fi waslin ing dalem mausulaken iku hadis wa irsalin lan mursalaken au isbati rawin atau netepaken rawi au hadfihi atau buang rawi wa nahwi dzalik lan sepadane waslin wa irsalin isbat lan hadf. Jadi kadang ikhtilaf niku fi sanad. Lah ikhtilaf fi sanad itu kadang ngeten. Sanad setunggale mausul ilan nabi, enggak ada rawi yang dibuat satupun. Yang rawi apa sanad satunya lho kok tiba-tiba mursal. Yang sanad satunya rawi ini ada, yang di dalam sanad yang lain rawi ini enggak disebut. Itu namanya ikhtilaf fi sanad. Jadi ikhtilaf fi sanad digambarkan dengan seperti ini, wasl atau irsal. Langit ini kita Tirmidzi sering dipenterangaken. Dipenterangaken kalau sanate niki warawahu fulan mursalan, rawahu fulan mausulan ngoten. Au fi matnin utawa ing dalem matan. Dadi ikhtilafnya mboten fi sanad tapi fi matnin. Au fihima atau ing dalem sanad lan matan. Sawaun iku padha kana utawi yen to ana ikhtilaf iku min rawin saking wong kang riwayataken wahidin kang siji. Baik ikhtilafnya itu dari rawi satu atau dari rawi yang lebih satu. Jadi ikhtilaf itu kadang terjadi dari rawi satu. Masalah begini, bi an rawahu. Kelawan yen to ngriwayatno ing al hadis sapa dzalikal wahidu mengkono-mengkono rawi siji marratan ing dalam saambalan
ala wajhin ing atase wajah wa marratan lan ing dalam saambalan ala wajhin akhara ing atase wajah sing weneh au min aktsara utawa saking rawi sing luwih akeh ora tuman ikhtilafi min rawin wahid bukan tapi dari min aktsar bi an rawahu kelawan yen to ngriwayatno ing hadis sapa kullun saben-saben suwiji min jamaatin saking jamaah ala wajhin ing atase wajah mukhalifin kang nulayani lil akhari maring sing weneh mukhalafatan kelawan nulayani la yumkinu kang ora mungkin apa al jam'u apa jama'aken ma'aha sertane iku mukhalafah wa illa lamun ora la yumkinu ora lan lamun ora la yumkinu berarti ora berarti mungkin ta'ayyana mongko dadi nyoto apa aljamu apa ngumpulaken yakni ngompromekaken syaratnya meneh wa ma a'adami tarjih lan sertane ora anane ngonjokno bi hifdzin kelawan apal au kasrati adadin atau aki wilangan au ghairiha atau liyane kasratil adad lan hifdz minal murajjihat saking pira-pira perkara sing ngonjokno wa ila lamun ora adami tarjih ora berarti mungkin tarjih ayyana mongko dadi nyoto arrajihu apa perkara sing unju ngeten nggih. Jadi dalam ittirab niku ihtimal atau ikhtilaf niku kadang-kadang dari rawi satu kadang-kadang dari rawi yang lebih satu. Misalnya kayak begini, Zaid ngeriwayatno teng setunggalipun hadis. Kali Zaid diriwayatno pertama lewat Bakar, lewat Umar, lewat Ali, begitu. Bakar, Umar, Ali. Bakar dari Umar, Umar dari Ali. Terus Zaid ngeriwayatno lagi dari Bakar tapi langsung dari Ali, mboten ono Umare misalnya. Itu namanya ikhtilaf dari rawi yang satu. Jadi Zaid tok tapi ternyata sanad yang disebutkan itu beda-beda. Niki kejadian. Kadang-kadang ikhtilaf ini dari rawi yang lebih daripada satu. Katakan ada rawi 5 atau berapa. Per rawi ketika ngeriwayatkan pakai sanad yang lain-lain. Satunya misalnya nyebutno Zaid, satunya mboten. Lah koyo ngoten niku namanya juga ikhtilaf. Tapi terjadinya dari man huwa aktsaru min wahid. Ngaten wis. Ini nanti mengakibatkan hadis itu jadi muttarib. Tapi keikhtilafan yang seperti ini bisa menjadikan muttarib itu apabila kemukhalafannya enggak bisa dikompromekno. Tapi kalau sekiranya masih bisa dijamak bainatil riwayat al-mukhtalifat, ini berarti harus dijamak dan berarti enggak muttarib. Begitu. Lan syaratnya meneh kudu enggak ono murajjah ting salah setunggalipun. Jadi ketika ada ikhtilaf antaranya dua sanad. Tapi yang satu lebih arjah misalnya, ya sudah kita ambil yang rojah. Berarti namanya bukan muttarib. Jadi bisa dikatakan ittirab ini satu harus enggak bisa dijamak. Nomor dua kekuatannya sama. Jadi enggak ada yang lebih arjah. Kalau yang satunya lebih arjah, misalnya lebih kuat apalane, misalnya rawinya lebih banyak, au ghairi dzalik minal murajjihat, tentunya bukan menjadi muttarib, tapi kita harus ngambil yang rajih. Wa khabaru dzu utai khabari lafal dzu iku qauluhu dawi nazim dawuh muttaribun inda uhailil fanni. Aifal hadithu tegese mongko utai hadis. Al-mausufu kang disifati bima kelawan perkara dzukira kang ditutur apa ma. Iku masyhurun iku masyhur indahum inda ahlil fanni bi annahu bi anal hadis iku muttaribun aran muttarib lafal muttarib bi kasri ra. Misaluhu utawi contone ittirab fil isnad iku haditsu Syayyabatni. Syayyabatni ndadekaken wanen ing ingsun apa Hudun surat Hud. Wa akhawatuha lan pira-pira tundine to sepadane iku Hud.
fa innahu ikhtulifa mongko stune kelakuan iku ikhtulifatin ikhtilafi fihi fil hadis apa ala Abi Ishaq. Lah niki faqila mongko diucapaken apa pengucap anhu sanging Abi Ishaq an Ikrimah. Wagila lan diucapaken anhu sanging Abi Ishaq anil Bara, wagila anhu an Abi Ishaq anil Ahwas, wagila ghairu dzalik lan diucapno apa liyane mengkono-mengkono anhu an Ikrimah, anhu anil Bara, anhu anil Ahwas. Maksudipun rawine niki hadis niku wonten tiyang sing asmane Abu Ishaq. Lho teng setunggalipun sanad niki Abu Ishaq ngriwayatno dari Ikrimah. Terus di sanad yang lain Abu Ishaq dari Bara. Teng sanad yang lain dari Ahwas. Ini namanya ikhtilaf fi sanad. Letak keikhtilafan ini dari Abi Ishaq, dari rawi yang satu tok. Nah, ngeten iki lho, naminipun muttarib ikhtilaf fi sanad. Wa mithaluhu utai contorene muttarib atau ittirab fil matni iku haditsu Fatimah binti Qais. Qalat ngendika Fatimah suila ditakoni sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam aniz zakati sanging zakat faqala mongko ngendika kanjeng Nabi inna fil mali satuhune iku ing dalem bondo hakon hak siwa zakati kang sakliyane zakat. Jadi dalam mal itu ada hak yang harus dikeluarkan selain zakat. Zakat na'am maklum tapi ada hak yang lain. Hakadha kaya dene mengkene iki dawuh inna fil mali haqqan berarti musbat enggak ada nafine. Rawahu nyeritano ing al hadis sapa at-Tirmidzi Imam Tirmidzi min riwayati Syarikin saing riwayati Syarik an Abi Hamzah an Sya'bi an Fatimah. Wa rawahu lan nyeritano ing hadis sapa Ibnu Majah min hadzal wajhi. Min hadzal wajhi berarti ngene iki Syarik Abi Hamzah Sya'bi an Fatimah begitu. Ngeriwayatno ning ngeten laisa fil mal. Loh, satunya inna fil mal. Enggak ada nafinya, satunya nafi. Ora ono iku ing dalem bondo apa hakon hak siwa zakat. Berarti sak liyane zakat gak ono hak yang wajib dikeluarkan. Lah yang hadis mutaqaddim wonten terose. Niki jenenge muttarib. Muttarib tapi fil matni. Satunya musbat, satunya manfi. Wa hadzal mithalu utawi kila contoh kafin iku cukup fil idahi ing dalam mertelakno. Jadi kalau cuma sekedar untuk menjelaskan ta'rif muttarib apa cukup ah contoh niki. Mulane fala yu'taradu mongko ora ditentang apa hadzal mithal bi imkanil jam'i kelawan kongangin jamakno bainal haditsain dengan cara bihamlil awwali kelawan nangguhaken hadis ingkang awal alal mandubi ing atase hak sing disunataken. Wasani lan nangguhaken hadis yang kaping pindho alal wajibi ing atase hak sing wajib. Li'annahu li'anal i'tirad iku laisa orana i'tirad iku min bil muhassilina saking pengadatane pira-pira wong sing ngasilaken ilmu kabeh. Maksude ngeten lho nggih. Dawuh inna fil mali haqqan siwa zakat laisa fil mali haqqun siwa zakat. Ini kalau dipikir-pikir nggih jelas ikhtilaf. Cuman bisa dijamaahkan. Artinya inna fil mali haqqun siwa zakat yakni hak ingkang boten wajib, yakni hak yang mandub. Kemudian laisa fil mali haqqun siwa zakat yakni hak yang wajib. Itu sebetulnya bisa dijamaahkan. Tapi walaupun bisa dijamaahkan, kemudian hadis niki digawe contone ittirab aja ditentang. Mergane sekedar untuk penjelasan masalah waqi'iyahnya walaupun bukan begitu, ngoten. Sudah enggak usah diittirabi. Penting kita wis saged memahami kaidah dan ini misale contone begitu. Qala wa hukmuhu utai hukumi muttarib iku adhafu abas. Li isy'arihi krana uli meruhaken ittirab bi adami dhabtirawi. Kelawan ora anane dobeti rawine iku muttarib aurwatih atau pira-pira rawine iku muttarib. Fajtanibhu mongko ngedono sapa sira ing muttarib summa idza kana mongko kari-kari
nalikane ono apa ittirab iku fismi rajulin ing dalem jenenge wong lanang wa abilan bapake rajul wa kana lan ono rajul iku thiqatan rawi sing thiqah fa huwa mongko utawi al hadis iku ghairu dhaifin ora dhaif. Niki isyarah kalau ittirab itu kadang-kadang mboten nyebabno teng kedhaifan. Yaitu ketika yang mukhtalaf ini rawi ini thiqah. Sekarang misalnya wonten rawi sebagian ulama dawuh Amr sebagian Umar. Tapi Amr karo Umar padha thiqai, ini enggak masalah. Ngoten. Niki naminipun ikhtilaf fismi rajulin. Wal mudrajatu fil hadisi ma atat min ba'di alfazir ruwati tasalat. Utawi piro-piro hadis mudraj fil hadisi ing dalam hadis ma iku perkara yani alfaz. Atat kang teko apa ma min ba'di alfazir ruwati saking setengahe piro-piro lafale piro-piro rawi. Niki kuwali. Mestine saking piro-piro lafale setengahe piro-piro rawi ittasalat hale ketemu apa ma. Jadi gampile hadis mudraj itu hadis sebetulnya kalame rawi tapi disambung kalian hadis baik teng awal atau teng akhir atau teng tengah tanpa ada penjelasan kalau itu bukan hadis. Jadi sebetulnya kalam bukan kalamun nabi tapi disambung kali hadis. Intinya begitu. Wal mudrajatu utai lafal mudrajat iku jam'u mudrajin jama'a lafal mudrajin. Ja'aluhu dadekno sapa para ahlul mustalah ing al mudraj. Min aqsamil hadisi ing setengah saking piro-piro bagiane hadis nadharon krana ningali lima maring perkara udrija fi kang dileboni apa fihi ing dalem ma. Lho mudraj kok iso dihitung hadis iki apa wong itu kalamnya rawi. Sedangkan hadis itu kan yang disandarkan teng sinten Kanjeng Nabi. Oh jawabane itu melihat mudraj fihnya. Sing dileboni itu kan hadis. Lah begitu. Ya betul yang dimasukkan bukan hadis tapi yang dimasuk ini kenapa? Hadis. Mulane akhirnya bisa dikatakan mudraj. Hadis nggih. Wa huwa utawi idraj lughatan al idkhalu iku nglebuaken. Wastilahan lan ing dalam istilah kismani iku rong bagian. Rupane mudrajun mudrad fis sanad wa mudrajun lan mudrad fil matni ing dalam matan. Waduh, macame wonten kalih. Al awwalu utawi bagian kang kawitan rupane mudraj tinggine napa as-sanad iku aksamun pira-pira bagian madhkuratun kang ditutur fil mutawwalati ing dalam pira-pira kitab sing didawak-dawakaken kabeh. Wasani utawi kang kaping pindho wa huwa utawi asani iku al mudraju hadis sing mudrad fil hadis. Khabare wasani iku ma iku lafal ay alfazun. Tegese pira-pira lafal atat kang teka apa ma yani alfaz min ba'di alfazir ruwati. Saking setengah pira-pira lafale pira-pira rawi. Fil ibarati iku tetep ing dalam ibarat taqdimun utawi dhisikaken wa ta'khirun lan ngakhiraken. Jadi teng ibarat ma'atat mimba di al-fadhir wah niki wonten takdim takhir. Mestine ma'atat min al-fadhi ba'dir wah ngoten. Wal aslu uti asline iku ma. Manane al-fadh atat kang teka apa ma min al-fadhin saking pira-pira min al-fadhi ba'dir wah. Saking pira-pira lafale setengah pira-pira rawi sawaun iku padha kana utawi yen to ana sapa al ba'du setengah irwa iku sahabian sahabat au ghairahu atau liyane sahabi kana ana al kalamu apa kalam iku li nafsih kedue awak dhewe ne ba'dir ruah au li ghairi atau kedue liyane al ba'd. Pokoke ana lafal yang diucapkan oleh sebagian rawi baik itu sahabi atau bukan, baik itu kalamnya sendiri atau mboten, terus disambungno kali hadis sampai orang yang enggak tahu ngiranya itu termasuk hadis. Itu namanya mudraj. Lakin bi syarti ayusilahu kelawan syarat yento nemuaken sapa iku ba'dir ruah ing iku lafal bil hadisi kelawan hadis atau kalam kelawan hadis min ghairi bayani annama sangin tanpa jelasno setuhune perkara adrajahu kang lebokno sapa ba'dir ruah ing ma iku laisa ora ma iku minal hadis tanpa jelasno nak niku termasuk hadis. Wa hadza utawi iki
syarat ayyusilahu bil hadis ila akhirih iku makna qaulihi iku arti dawe nazim daw ittasalat ayil alfazu tegese pira-pira lafal ittisal bi akhiril hadis wa huwa utawi ittisaluha bi akhiril hadis iku al ghalibu sing kaprah au kanat atau ana apa alfaz iku fi asna'ih ing dalam tengah-tengah al hadis au fi awalih atau ing dalam kawitane al hadis falam yussal mongko ora dipisah apa bainal hadisi ing dalam antarane hadis wa baina hadzal kalami lan antarane ikilah kalam bidzikri qailih kelawan nutur wong kang ngucapaken hadzal kalam hatta yaku sehingga tumibo alabsu apa jelawar bidzalik kelawan mengkono-mengkono iki mau adamil fasl fayatawahamu mongko nyipta sapa man wong lam ya'rif kang ora weruh sapa man al haqiqata ing hakikat yatawahamu annal jami'a ing stune kabeh iku marfu'un marfu'. Jadi intine perkara sing diidrojaken itu imma teng akhir hadis wa imma fil awal wa imma fil asna. Tapi jelas si qailu dzalikal kalam mboten jelasno kalau itu kalame kiambake. Jadi akhirnya orang yang enggak tahu punya dugaan kalau mudraj ini nggih kahanane napa hadis. Dikira begitu. Misaluhu utawi contone al mudraj iku hadisuz Zuhri an Aisyah. Kana nabiyyu ana kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku yatahannatsu ibadah kanjeng Nabi fi Hira wa huwa utawi ing dalam gua Hira wa huwa tahannus iku at-ta'abbudu ibadah Allah yaliya ing dalam pira-pira bengi zawatil adadi kang anduweni wilangan fa qauluhu mongko utawi dawe Imam Zuhri dawuh wa huwa at-ta'abbud iku mudrajun dilebokno fil hadis. Jadi bahwa ta'abud itu bukan hadis tapi dari sebagian rawi. Niki terjadi teng tengah-tengah nggih. Walam lan warasira anna sababal idraji ing stune sabab ing lebuaken. Tafsiru lafdzin iku nafsir lafal gharibin kang aneh. Kama kaya perkara mustila kang dicontohna apa ma. Awis timbatu hukmin utawa ngetokno hukum fahimahu kang faham ing hukmin sapa ba'dur ruwati setengah pira-pira rawi. Jadi kalau sampai terjadi idraj napa? Ngene iki menjelaskan lafal yang gharib atau istimbat hukum menurut kefahaman itu rawi. Walhasil intine tajrid niku imma tafsir ting setengah hadis wa imma warubi hukum yang mustambat dari sebagian hadis. Kaitan kalih masalah tafsirane lafal sing gharib nggih teng hadis niku kan kathah lafal-lafal sing kadang maknane angel, maknane gharib. Lah sebagian ulama ngarang kitab khusus menjelaskan alfadzul hadis ingkang gharibah. Itu termasuk Al-Imam Ibnul Athir. Beliau punya karangan namanya An-Nihayah. Nihayah fi gharibil hadisi wal athar. Jadi kalau panjenengan muskil tentang lafal-lafal yang gharib saged murajaah teng kitab An-Nihayah karanganipun Imam Ibnul Athir. Juga kitab Masyarikul Anwar karanganipun Qadhi Iyad. Semasih tesih wonten kitab lintune. Secara umum boten teng hadis tok, tapi tinggi ini kitab-kitab tertentu. Imam Nawawi punya kitab namanya Tahdzibul Asma' wal Lughat. Jadi dobeti nama-namanya ulama, nama-namanya sahabat yang kelihatannya sulit dipun dobeti. Qala wa yu'rafu lan tigena warai al-idraju apa idraj. Kok tahu kalau sampean niki lafal mudraj biwurudihi kelawan tumekane al-mudraj mafsulan hale dipisah bitorikin ing dalam dalan yakni sanad akhara sing weneh. Lho tinggine sanad yang lain kok dipisah diterangno qala fulan. Lah berarti ini ketahuan kalau ini mudraj. Au bitasrihir rawi atau kelawan ulin jelasno rawi bidzalik kelawan mengkono-mengkono iki kaunihi mudrajan wa nahwihi lan sepadane tasrihir rawi lan wurudihi mafsulan. Wa hukmuhu uta hukum idraj ya apa hukum yang lebokno mudraj niki? Al-man'u iku dicegah litadammunihi krana mengkune iku idraj nisbatal qaul ing nisbataken pengucap li ghairi qailih maring sakliyane wong sing ngucapaken iku qaul
Nan jenengan kepengin tahu ya apa hukumnya memudaratkan suatu kalimah atau kalam? Jawabane mboten pareng. Mergane wong nak sing ora ngerti kok dikira niku nisbate teng Kanjeng Nabi. Naam ya. Ma utai perkara udrija kang dilebokno ma li tafsiri gharibin krana nafsiri lafal sing gharib iku yusamahu fi di ngepura apa fihi ing dalem ma. Kama qala Syekhul Islam. Walidalan krana ara iki yusamah fa'alahu nglakoni ing idraj sapa Az-Zuhri Imam Zuhri fi hadits Aisyah ta ing dalam hadits Aisyah fa'alahu Az-Zuhri wa ghairuhu lan liyani Imam Zuhri minal a'immah. La Imam Zuhri dawuh wa huwa ta'abbud itu kalam Zuhri niku. Al haditsul mudabbaju utawi ki nerangno hadis mudabbaj. Wa ma rawa kullu qarinin an akhihi wama utawi al hadis rawa kan nyeritano sapa kullu qarinin saben-saben kanca an akhihi saing dulure qarin iku mudabbajun aran mudabbaj fa'rifhu mongko weruh sira ing mudabbaj hakon kelawan hak wan takhih lan nejo atau lan bangga sapa sira ing ngawruhi mudabbaj. Jadi hadis mudabbaj itu kanca nggih wong sing kekancan kalih padha-padha ngriwayatnoni. Misale ngeten. Zaid kali Bakar sak guru sak umur. Zaid ngriwayatno dari Bakar, Bakar ngriwayatkan dari Umar. Jadi Bakar ngriwayatno ting Zaid nggih nyewu. Bakar ngriwayatno saking Zaid. Zaid ngriwayatno saking Bakar. Padha ngriwayatnoni. Ngeten iki naminipun mudabbaj. Lan kathah ulama-ulama ngantos zaman sakmangke nggih ngoten. Niki setunggalipun nyuwun ijazah, sing sitok njaluk ijazah sami niku naminipun mudabbaj. Qala wa ma ay wal haditsu tegese utawi hadis. Alladzi rawaka nyritaaken sapa kullu qarinin saben-saben qarin yakni kanca. An akhihi sing dulure qarin, ay qarinihi tegese kancane iku mau wa ma rawa kullu qarinin an akhihi. Ai qarinihi al-musawi lahu koncone ingkang madani lahu maring akhihi fis sanadi ing dalam sanad. Maksudnya ing dalam sanad niku ayil akhzi tegese ing dalam ngalap ngaji yakni anis syuyukhi saking pira-pira guru wa fis sinni lan ing dalam musawi fis sanad wa fis sinni. Jadi ngatofin itu ing sanad. Fis sanadi wa fis sinni lan ing dalam umur aidon klan maneh. Kama huwa kaya utawi iki padha ing dalam sin iku al-katsiru iku sing kaprah, sing akeh. Lho, tiap ana wong loro padha ngriwayatnoni, sitok ing riwayatno ka sitoke iku aran mudabbaj wa khabaru ma utai khabare lafal ma iku qauluhu dawe nazim dawuh mudabbajun. Sawaun iku padha kana utai ento ana apa dzalik mengkono-mengkono qarin lan akhihi iku minas sahabati saking sahabat baik itu dari golongan sahabat sedaya kariwayati kullin kaya dene riwayate saben-saben suwiji-wiji min Aisyah ta saking Aisyah wa Abi Hurairah lan Abi Hurairah radhiyallahu taala anhu anil akhari saking sing weneh. Aisyah ngriwayatno kok Abi Hurairah meriwayatkan dari Aisyah ngeten iki mudabbaj. Au minat tabi'in atau saking tabi'in kariwayati kullin kaya uling riwayatno saben-saben suwiji minaz Zuhri wa Umar ibni Abdul Aziz anil akhari seweneh. Umar ngriwayatno dari Zuhri, Zuhri ngriwayatkan dari Umar. Au min ghairihima atau sing liyane sahabat lan tabi'in. Kariwayati kullin kaya uling riwayatno saben-saben suwiji-wiji min Malik wal Laits anil akhari saking seweneh. Imam Malik bukan termasuk tabi'in, tapi tabi'in. Imam Les juga begitu. Imam Les ngeriwayatkan dari Malik, Malik dari Imam Les. Lho ngeten iki jenenge mudabbaj. Wa amma fil lughati anapun ing dalam lughat fa huwa mongko utawi mudabbaj makhuzun iku dialap min di bajayil wajhi napa di bajayil wajhi wonten tae napa mboten wonten tae. Nah, jadi di bajayil wajhi dibajah tasniah dibajah saking sisih lorone wajah ai janibeh tegese sisih lorone wajah summiya diarani apa al haditsul mudabbaj bidzalika lawan mudabbaj litasawil qarinain krana padhane kanca loro wa taqabulihima lan bebandingane qarinain wa kharajalan kejaba
bil kulliyati kelawan kulliyah la kullu qarinin ngoten kan wonten kulnya itu fi qaulihi ing dalem dawe nazim daw kullu qarinin apa sing kharaja apa ma idan faroja nalikane ngijeni sapa ahadul qarinin salah sijine isi mau kanca loro biriwayati kelawan ngriwayataken anil akhari saking wong kang meneh wa huwa utawi iki ma idan farada ahadul qarinin iku al musamma sing diarani bi riwayatil akron kelawan aran riwayatil akron ngriwayatno pira-pira kanca ka riwayati Zaidah kaya oleh ngriwayatno Zaidah bin Qudamah an Zuhair ibn Muawiyah fa innahu mongko stene kelakuan iku la yu'rafu la yu'lamu iku ora dikenawarai li Zuhairin kedue Zuhair apa riwayatun riwayat anhu saking Zaidah. Jadi kalau dalam mudabbaj itu saling meriwayatkan. Tapi kalau ono wong loro kekancan, sing riwayatno kok cuman satu tok, itu namanya bukan mudabbaj, tapi istilah riwayatul akron. Seperti Zaidah, Zaidah niki temane Zuhair. Lho tibake Zaidah niki pernah ngaji ngriwayatno hadis ke Zuhair, tapi Zuhair enggak pernah ngriwayatkan dari Zaidah. Ini namanya riwayatnya Zaidah dari Zuhair. Namanya riwayatul akron. Jadi fal mudabbaju mongko utai mudabbaj akhassu ikul we khusus min riwayatil akron tenimbang riwayatil akron. Mereka ini tiap mudabbaj pasti riwayatul akron. Idz kullu mudabbajin krana utai saben-saben mudabbaj iku riwayatu akronin riwayate bira-bira kanca wala aksalan ora ana nyebalik iku mujud. Wa kharajalan kecoba bil qarini apa ma idzaroa nalikane ngriwayatna sapa wong aman sanging wong dunahu kang saandhape iku man yakni saandhape rawi sinan apane umure aurutbatan atau pangkate wa yusamma lan diarani apa iki riwayatuhu aman dunah riwayata akabira ing riwayatul akabir an as-saghira sing pira-pira wong sing cilik ka riwayati Zuhri kaya riwayati Imam Zuhri an Malik lan ana wong ngriwayatno dari tiang sing sak ngandhape itu namanya riwayatul akabir anil as-saghir. Imam Zuhri gurune Imam Malik, tapi beliau pernah meriwayatkan dari Malik. Lah ngeten iki naminipun riwayatul akabir anil as-saghir. Jadi mergane mboten padha. Jadi mudabbaj itu harus teman begitu. Fa'rifu mongko weruh sira ing iki mudabbaj ayi lamhu tegese weruh sira ing mudabbaj. Ilman kelawan weruh hakon kang hak wan takhih lan bangga sira kelawan ngawuruhi. Ayyif takhir tegese bangga sira bi ma'rifatih kelan ngawurai mudabbaj fa innahu mongko setune ngawurai mudabbaj iku muhimun penting li ifadati krana maedai ngawurai mudabbaj al amna ing aman min dzanni ziyadah sanging nyono tambahan fis sanad. Mergane nek jenengan pirsa nek iki mudabbaj akhire dzon-dzon sampeyan yang keliru bisa hilang. Mergane ketika jenengan pireng sanad Imam Malik anil Laits itu kadang-kadang ente punya tawahum ini bukan an ini paling walais pakai wawu paling lah padahal boten fa idza rawa mongko nalikane nyeritakno sapa Al-Laits Imam Laits an Malikin sanging Imam Malik masalan kelan upamane wa huma halu Laits lan Malik iku qarinani kanca karone ngriwayatno an Zuhri dadi Laits dari Malik dari Zuhri mulane nek ngoten fala yazunna mongko aja nyono sapa wong anna qaulahu ing setuhne dawuhe iku mau Laits dawuh an Malik iku zaitun zaidah tambahan wa anal asla lan setuhne asal iku rawa nyeritakna sapa Al-Laits an Zuhri. Jangan dikira begitu. Memang benar Imam Laits kok Imam Malik baru sanging Zuhri. Wa hukmuhu ta hukume mudabbaj iku anna ustune mudabbaj iku qad yakunu terkadang ana mudabbaj iku sahihan sahih au hasanan atau hasan au dhaifan atau dhaif wallahu taala alam.